Mesti kok berkewalong kopi. Piye? Yen pancen kaya ngono, Kakang Bermono tak pasrahke karo kowe. Aku kok mbok kon masrahi bojoku ta apa? Tegese kowe tak pasrahi ngamuk. Tak pasrahi ngamuk. Aku mbok kon ngamuk dene. Iya. Ya mah. Lah kok emoh kowe? Karuan maksudnya nek kowe sing ngamuk mesti son kowe bose ngono lho sing ngamuk. Aku nek ngamuk ora digabres kowe. Aja kaya ngono ta. Jajal coba kowe sing ngamuk. Aku wis gak iso ngamuk. Pilku ngamuk wis entek. Aku iki wis wegah karo Kakang Bermono. Lho kandhane nek wegah golek sing tuwa-tuwa lah ngono mang lho ngene entek lah. Aku wis kadung lara ati yo. Lah terus piye? Mosok bojo ayune ngene saben dina kok dijarke. Yo nek ngono ya tajak golek manuk. Engko anggere alasan manuk ya man. Pelanggaran e. Oh, pelanggaran apa? Kowe iki elek ora kelakuanmu tok, rupamu melok elek. Lho, malah wis pas. Kelakuan elek, rupa elek. Yo atine ya elek, pas keduae. Timbangane rupane ayu, kelakuan elek, malah soyone hatine. Sapa kuwi? Yo ono kok mbok sing. Ana sapa jajal? Yo pokoke yo mbok ngono. Coba aku pitoke coba. Yo sing rupane ayu-ayu tapi aku tok ngono. Wis jam 4 lho yu. Tak rungokno saka mburi kok kowe ngrasani aku. Lho sing ngrasani karo kowe iki sapa to, Kang? Sapa coba? Ora usah dadak ngapusi wong aku mau teko wis nang kono tak buwokno tak rungokno. Lah Kowe terus ngrasani aku to? terus entuk ngrasani karo kowe piye coba? Kakang Bermono sing bagus dhewe. Duwe bojo ayune ngene kok ditinggalno bendina, ya apa ora? Lah kuwi bener apa ora? Kuwi kasunyatane ngomong apa ora? Ya ancen kowe tak tinggal bendina, Dik. Lah mula kuwi yen tak aku ngrasani kaya ngono ra ya wis pas to, Kakang. Ning kan lungaku ora kok aku ki dolanan. Lungaku kan nyambut gawe golek duit. Lah gendahan ngene. Gendahan kuwi apa? Gendahan ya demenan. Kowe iki lho iso. Aku ora ero ya, Blok. Kuwi panganan apa? Lah dia takon to blok iki sing kulino. Sing kulino demenan. Kowe iki kok iso. Lah ya ora kowe dhewe to? Kok iso aku? Lho ya ora iso ngomong. Ngono ku ra ya wis bener to? Lho aku ki ora iso ngomong, wong jelas wis iso ngomong kok ora iso ngomong piye to? Dek, Ada dek lah. Rene, Aja ngono apa? Ora butuh. Ojo tak ikek krungu ta. Saya dra-dra. Ora duwe ate dadek-dadek. Prei. lah ya bojo nek ra ndek dhuwit diadoi nek ndek Lho, dhuwit jaman saiki iki wong wedok ngendi-ngendi ora mung aku tok ya, Kakang. Bojo ndintilah kuwi lho, nek wong lanang ora pati ndek dhuwit, mesti dibuwokon karo wong wedok tak kandhani kowe. Ya sepurane sing akeh Dek nek bojomu urung di dhuwit. Sepurane apa? Nyatane kowe iki pamit lunga nyambut gawe pirang-pirang dina. Mulih ora tau entuk kaya. Lho ngono iku duwike mbok nggo pae to, Kang. Oh ya, mana sing kandha? Nek ngono sepelan karo iku kowe. Lah malah diwangi malah dadi. Lho iki ora ngewangi ya, Kang. Ora ana elang-elangane kasunyatan tak kandhani. Lah kowe ya ngerti dhewe. Saben entuk dhuwit sithik digawe tuku gula wis entek. Gulane sapa? Tahu aku mbok weki dhuwit, Tahu mbok weki dhuwit. Seran nrimakno ingon iku ya. Lah kok ora nrima apa nyatane lho ora tau blas ngono kok. Ngusik, Rene. Tablak. Kurang ajar ini. Wis do lunga. Biasane nek ana wong barik kowe kok nguleng ae. Rene. Anak apa? Iki lho. Aku nyucune bojo tukaran. Lho kowe iki biasane nek ana wong ganteng ki omong mlebu rasa-rasa mlebu. Aku kadung to sing temanuk tuwa. Kurang ajar. Kok iso ngomong manuk tuwa manuk apa to? Wong ora nrimakno wong lanang. Mbok ya wong lanang ki lek teko nyambut gawe digawekno kopi apa. Teko nyambut gawe ki nek dhuwit tak gekno kopi. Lah wong kowe ora ndek dhuwit blas kok kon gekno kopi ki sajakane ra buta. Ya aja
aja ngono, Adik. Aku ki elek-elek ya bojomu. Buta elek bojo apa? Bojo ora tau nglayani karo wedok. Ora sayang karo wedok. Ora pengertian, ora perhatian karo wedok, Prei. Aku pengertian kok, Dik. Pengertian apa? Nyatane pirang-pirang dina bojo kok ditinggal ning omah dhewe nganggur ora ono sing ngambus. Masa Allah. Lah aku mbayangno blewok cerangate ngene Mbah Mogol kaya kuat lha. Piye? Apa to, Dik? Piye kowe ngomong apa? Ora, aku ki ngomong Wes kowe ki rasa kakean alasan. Kowe rasa kakean alasan, rasa kakean kerayu. Kowe ki anggere muleh, anggere ape njaluk ya ngene iki ketaranane. Kerayu. njaluk sapa to? Yo kowe ketara mepet karo merayu. Lah ngene aku mau pakai aku yo sayang kowe kok. Sik. Lho kowe kok mepet-mepet iki lho piye? Lah wong kowe bojoku kok gak gelem tak pepet to, Dik? Ora buta. Bojo apa? Ulang apane? Ulang nek duwe aku ya gelem ora duwe aku mah. Loh, Kang? Kang dadine kaya ngono kuwi, Kang? Kene lah, Dik. Yen to kaya ngono cetok, Kang. Kowe ora tau ndek duwe iki yen ngono kuwe dhuwitmu mbok weno kasmi. Ketara kowe, jarene goncengno kasmi. Aja salah tanggap. Mosok aku kok goncengno kasmi lho. Ya jarene kowe goncengno kasmi. Ayo. Lah aku Kasmi sapa? Wong ndi, Kang? Kowe diseneng-senengan sapa nang? tak omongi tasmi ku wong wis tuwa. Lah aku nek umpama goncengno tasmi, umpama kelakon aku rangkul-rangkulan, aku dak rong dina mati, Dik. Lah wong lanang ya ngono iku kakean glibet, kakean alasan. Ya kaya kowe iku. Ya Allah lah, Dik aku kok mbok amuk terus. Wis ngene lho. Omah-omahe mbok sing rukun. Sing rukun apa bejok kowe tak amuk tok ora tak banteng ning kene bejok. Lah aku umpama mbok Potongan cilik ngono kok ae. umpama aku mbok banting aku tetep meneng ae wong bojone bose marahe. Lho, sing bojone bose iki sapa? Sing bojone bose iki sapa? Ora aku ora ngarani kowe rek bojone bose. Maste kancaku lho bojone bos ngono. Rumangsamu. Lho kowe iki lho kan kok ya ora mikir. Kene lek, Dik. Kowe kok ora duwe ngesake karo bojo blas to, Kang? Lho sing ngrasakake sapa? Aku ki sayang karo kowe kok. Ya apa mung cukup sayang-sayang tok ngono kuwi. Lah njur kowe njaluk apa? Kang, ngono iku mbok ya kan ora duwe kaya lah. Angger kowe iki bendina muleh, aku ora mbok tinggal pirang-pirang dina ngene iki. Lah yo lunga aku ki nyambut gawe to, Dik golek duit ngono lho. Nek aku entuk duit, yo kanggo ngepenakno kowe. Bulet ae. Lho kok mbulet ae. Bulet kaya layangan pedhot. Bulet remasam benang apa piye? Wis tak jaluk sing rukun, ora usah tukaran. Yo sepurane nek aku apa kuwi ninggalno kowe suwe-suwe. Nek njaluk ngapura tok ya mon aku. Lah njur njaluk apa? Hah? Wani, ora ngarep wani. Njaluk sayang dibacok ora iso piye. Lho nyayang bojone kok dibacok sing bacok sapa? Lho jajal nek asen kowe wani, ayo sayang ning kene. Kowe anggere wani nyayang sawer 100.000 karo sing duwe gawe. Tenan apa ora? Takoki nek ora percaya. Lho karo bojone ora wani dhewe. Wani. Lho karo bojone nek ora wani gene. Lah iya nek wani yo gage rene yo. Wong rangkul mosok ora wani wong. Lho, ora rangkul mau jalukane sayang kok. Sayang. Sayang kok. Lho, ditambahi karo kae lho, Bos Heli. Bos Tarking. Ya gimana kurang? Ning wong kok ameh tak sayang kok panterku ndak ditarik mogol. Bosok kowe jarene mak bosok kowe. Anjane. Apa lek sing bosok? Ora muleh kowe bosok kowe jare. Ora mulai lah aku karo bojone dhewe. Lah nek wani yo ngene, gage ora nang ngene tok. Wis Bojone. ora nang ngene apa kowe iki potongan cilik ngono ora wani nang ngono ae. Sing ora wani sapa karo? Lho kowe nyatane yo ora wani tenan ngono kok. Lho demek nek ora wani gene. Lho. Rakit, Kasih. rakit. Apa? Lho, kowe nyelok bojone karo iki lho. Dhewe mikir bojo-bojonan ora bermononan ora bermaninan. Saiki ngene, kowe wani demek aku, pisan kas. Kowe siap-siap penterem kadol tenan lho, Kim. Penterem ketarik tenan lho, Kim. Wani apa ora kowe?
mulang lho. Bacoke nganggo apa? Bendo. Alah aku ora tedas bendo. Lho, Wong aku kok. lho ora tedas bendo tenan. Lho nek ora percaya juga bendo tak pangane ora tedas. Bener rek lambemu luweh iku. Lho piye? Entuk mek bojone nek ora wani, Dik. Bojoku. Alah ya bojoku. Bojoku nek manise ngene lah. Pol-pole wanine ya nyeblak-nyeblak ngene. Aku ya wani kuwi nyeblak tok adek, mosok mbok nyayang tenan. Lho jajal nek wani sayang tenan. Iki ora kena dijak kompromi. Lho kok ora kena dijak kompromi, jare aku mau bojomu. Bojoku. Lah iya toh, nek bojo iki saiki arepe diapa-apakno ya ora apa-apa, ora ana wong sing nesu. Ngono. Ya iya. Ya wis tak sayang nek ngono. Lho wani kok ora? Wani. Ya nyong. Lho tangane sak. Lho kok tangane sing apa? Lho tangan gak kesah ngene gak ngono. Ora iso kok lewat tangan barang iku. Iya, nek wong ngomong wong karo bojone, dak tangane dicekel. Kandha ae nek mah ya mah. Iso ora sak kakek nangsan, ora sak kakan glibet ngono. Aja Dik nek ngambung bahaya ralah. Lho kok bahaya? Ya bahaya ae. Aku mundak malah kelingan sing biyen-biyen yo. Heh? Tangane yo ngene iki. Sik. Kok gak ngono piye kok gak ngono? Jajal kelingan sing dhisik-dhisik piye? Lah mate kelingan sing biyen-biyen. Sakutane yo ngene iki pertamane. Maksudmu lho piye nek omongan rapati cetha kowe iku klemar-klemar kaya an. Maksudnya koncoku nemben ngambung kancane ngene iki lho. Terus Dipecat. sapa? Yo. Wong nek njaluk dicetakno. Kancamu sapa jajal dicetakno? Kancaku lho cah kono mergane ngene. Heh? Mergane ning kene sapa? Aku iki lho. Lho kok teko kowe? Lah aku dak wong kono mergane ning kene ya. Lah terus Lah iya nek ngambung sapa? yo iku. Ngambung sapa jajal he? Kok iso ngambung-ngambungan barang dipecat-pecat barang. Sapa jajal he? Nek iki yakin iki ngambung tenan iki mesti. Lah kok iki omonganmu ya ngono. Saiki sing dipecat sapa? Sing ngambung sapa? Kancaku ya yo. Kancamu apa? Lah ya kancaku ngambung terus dipecat. Ngambung sapa? Ngambung. Heh? Kurang ajar iki. Aja fitnah kowe. Dik, Dak. ora usah tukaran ayo do rembukan sing penak. Wong omah-omah kok kudu tukar padu ae. Kene Lah kowe saya. iki ya padha ae wong lanang kakean alesan glibet ae yo. Ora kok glibet. Ancen wong wedok sing ora iso dadi daringan iku ya kowe kok. Lho kok ora iso dadi daringan piye to, Kang? Wong lanang ayane. Aku iki wong wedok sing paling ngirit. Kok ora diterimane iki piye? Alah ngirit apa? Wong didik 10.000 ya gueker ngejak ning Indomaret. Lho, jaman saiki ra ya wis lumrah to. Ora aku to ya takono kuwi, jajal kuwi takono wong wedok-wedok kuwi. Kepengin diseneng-senengke bojo ki ya ngejake ning Indomaret barang. Ora mung iku barang. Lah to, Wingi apa kowe ra kelingan? eling apa? Alah, kowe kumpulan ning bali desa. Eling apa ora? Apa? Kowe ngerti kalunge Bu Inggi? Terus Mergo kalunge Bu Inggi ku gedhi. Terus ke muleh. Kowe nangis njaluk nukokno kalung. terus Terus tak tukokno. Tak tukokno kalung. Saka budidayaku. Lakon kowe tak tukokno kalung, ora ketamung sak gram. Mergo aku ki sayang karo kowe. Lho, kalung tak tukokno, urung ana seminggu wis mbok dol. Ngono ku. ngono iku. Ya, Lah Kang. iya. Ya, Kang, ya. Terus neh kowe wingi kumpulan ning bali desa neh ngerti anting-antinge bojone Pak Kami tuwa. Mergo anting-antinge gedhi. Lho kowe geger mulih nangis njaluk nukokno anting-anting. Tak tukokno jan ora kurang trima ngono ku. Anting-anting tak tukokno rong dina wis mbok dol. Ngono ku wong wedok sing apa ngono ku. Jalan. Ora mung kuwi, terus seneh sing pungkasan kowe njaluk gelang eling apa ora? Jaluk gelang. Njaluk gelang. Lho, urung tak tukokno kok mbok dol. Kang, kowe iki janjane piye? Apa? Kowe iki janjane omonganmu iki piye? Lah sing tak dol iki apa? Wong mbok tukokno kok wis tak dol. Lho kowe iki yo ngene padha ae. Iso Walake lah bojoku. Lho wong lanang arep mbok jongkrokno. tak rewani gialang ngene
dosa kowe. Wong kok iso. Kowe iki jane iki ngerti apa ora to, Kang? Gini. Sampeyan iki ngerti apa ora? Nek saben dina iki aku isine mau ngempet karo ngempet. Kangen karo kowe lho, Kang. Lah ya lek kangen karo bojo ya aja galak sing mesra. Anane aku galak iki mergo kangenku iki ora keturutan, Kang. Ngono. Iya. Ya nek Oh, sampeyan iki ora rumangsane. Saiki- Pirang-pirang sasi aku ora tau mbok cedhaki. ya saiki mumpung aku ning kene iki njaluk apa, Jal? Aku yang njaluk diseneng-senengno, ya njaluk dimanja ngono lho, Kang. Ki njaluk dimanja. Ojo manja PK ora ngopi terus kowe. Ora sing warung PK ka warung kopi sapa? Ki njaluk nyeneng-nyeneng sing model piye, Jajal? Ya sembarang dene pokoke aku sing penting diseneng-senengke. Ngono. Iya. Ya wis, Dik. Wong ke bojoku sing paling ayu. Ya ora ketang piye ae tetep tak Loh. seneng-senengno. Nek aku sing paling ayu berarti kowe duwe sing elek. Iki malah Eh? inget iki. Nek aku sing paling ayu berarti kowe ning kono-kono duwe sing elek ya, Kang. Ya ora ngono sing Lah tak kok ora ngono piye jajal coba baleni omongmu. Lah ya jak bener aku. Mergo ke bojoku sing paling Nah, ayu. lah nek aku sing paling ayu berarti ning mburimu ana sing paling elek. Iki piye lek aku ngomong terusan. Hati-hati lho, Kang. Karepku iki ngene lho. Jane bojomu iki pira? Ya sitok. Sitok tenan. Lah ya kowe tok apa? Sitok ning kene, sitok ning kono. Ya ora kok sitok ning kene sitok ning kono piye to? Teni kowe, Kang. Iso. Bojoku iki sing paling sing tak tresnani tenan iki mung kowe. Lah nek ngono ya matur. Ngono ya. Lah nek aku mbok gunggung sing paling ayu, iki aku jek mamang kan karo kowe. Lah kok isih mamang. Lah iya. Perkarane apa? Ya perkarane nek aku paling ayu berarti ana sing elek. Ora percaya karo. Berarti ana sing liyane. Ya ora ngono. Sumpah kok, Dik. Aku tresno kowe, Dik. Pret ora mandi saiki sumpah. Walai plang-plang epeh hati sih. Kowe njaluk nyeneng-nyeneng sing model piye, Dik? Ya sembarang dengan ngono lho, Kang. Aku jane kangen karo kowe lho, Kang. Nek kangen mbok yo dirangkul. Ya mah. Arene kangen. Piye? Arene kangen ngomong rangkul. Aku ngrangkul kowe tenan. Lho iya wong bojone teko nyambut gawe kok. Salaman karo aku sih nek ngono. Lho iya. Dil lho ya. Dil. Penterem sesuk ilang, gasem yo melu ilang. Piye? Wani? Ancamane terus panter terus model. Loh, lah kowe wani apa ora? Aku siap kok Kang ngrangkul kowe siap. Nek Siap. kowe wani apa ora siap apa ora kowe? Ya sik ah. Santai sik, Dok. Kok santai sih? Sok. Wani nek ora wani gene. Wani tenan lho ya. Wani lah apa ora wani? Tenan. Dik. Bojoku. Bayamu ae kok. Yes. Kesempatan mogol ijeh turu. Dik. Aku bojomu ya, Dik. Bojo. Kowe nek kangen aku rangkul ya, Dik. Ora butuh rangkul kowe kecilian. Lho cilik wonge, Dik. Lho ngenyem lho. Ning gedhe. Gede apane? Dik jempolan sikile. Alah. Wong wedok-wedok iki mbok ndeloki jempolanmu ya cilik ngono kok. Ora iso jempolan semene kok cilik iku. Alah, merungkil ngono kok. Wong aku yo ora merungkil ngono lah. Dik. Dak-dak ae. Oh, bojoku. Oh, ae. Ya. Lho, iya wani jiwe? Kowe wani jiwe karo aku, Kak? Lho wong bojone kok ora wani ku. Bojo iki aja dilarani kok malah musuh jiwe. Gak oleh dilarani. Ya, dilus-lus ngono lho, Kak. Allah bojoku. Gregetan ae aku. Aku mbok yo diseneng-senengke to, Kak. Ya wis, nek kowe njaluk nyeneng-nyenengno, bakal tak seneng-senengno. Ki njaluk apa? Ya njaluk sembarang jengat. Ya digandrung kaya ketoprak-ketoprak nek gandrung ngono kuwi lho, Kang. Gandrung. Iya. Gandrung apa terusan? Ya sembarang jengat sing penting aku diseneng-senengke. Iki ono ya wis. Tak gandrung. Birunya cinta ya, Dik ya. Hah? Lah rene Gandrung kok birunya cinta lho. Birunya cinta lho. Padha senenge lho. Ngono.
gendeng itu biasanya nganggo sinom lho, Dik. Ngono kan? Apa aku iso sinom? Ya dicoba wae nek ora iso tak tinggal golek neh kowe. Aja ngono, Adik. Kowe nek ora iso nyeneng-nyenengno aku, nek ora pangerten karo aku, nek ora sayang karo aku tak tinggal golek neh kowe. Ngono. Ya. Demi kowe, Dik. Pira, Pak? Jenenge sayang gaya bebas iki jenenge ora sayang nek kowe iki greget-greget karo aku. Ngancam kowe ngono kuwi jenenge. Sing ngancam sapa? Lara lopo kangsi
atimu sakwise apa sing dadi penjalukmu wis tak wenehke kowe. Rumangsa marang jroning ati Kakang, sakwise kabeh panjalukku wis kok turuti. Nanging dina iki aku bakal kondo bloko karo kowe, Kakang. Kondo apa? Iya, iki ana babagan bab sing wigati sing arep tak blakake karo kowe. Ya bloko ae wong karo bojone kok. Tenan ya, Kang? Tenane aku ngono wis bobot lho, Kang. Heh? Kowe bobot? Mateni wong lho, aku demeke urung lho. Iku wis iso bobot iki mas critane piye? Kowe aja ngono lho kowe. Wis mbok mak mbok jiwiti mbok awat-awat nek demeke urung. Mateni wong, mosok tak demek kok terus meteng iki. Wah, mandi dhewe nek ngono. Kowe aja ngono lho. Lah kowe tak kandhani nek aku meteng kok kowe kaget malah gelo semune. Oh, gak kaget Dek, aku seneng yo, Dek. Lho seneng kok semune kaya sumelang ngono. Ora sumelang, Dek. Aku seneng krungu kabar yen kowe iki meteng ngono lho. Wah, jan mandi tenan. Piye, Kang? Aku saiki wis meteng. Wis meteng tenan. Kapara dina iki aku nyidam lho, Kang. Kowe nyidam, Dek. Nyidam. Nyidammu apa, Dek? Nyidamku iki aku kepengin mbok turuti pokoke, Kang. Ya mesti tak turuti wong kowe bojo sing tak tresnani. Tenan lho, Kang. Pokoke aku njaluk kudu dituruti. Tak turuti, Dek. Aku kepengin kuwi lho, Kang. Mak madu tawon gong sak talane. Mangan madu tawon gum, Sak talane, Kang. golekane angel lho, Dek. Ya pokoke kudu dituruti. Karena dituruti aku purek, aku uga lho. Aja, Dek, ya aja, Dek. Iki ngono ora kekarepanku ya, Kang. Iki ngono kekarepane bayi sing tak andhut lho, Kang. Iya piye? Iya. Jajal Jek aku tak demek Jek. Ya demeknya. Dilos-los ngene lho. Dilos-los ngene lho. Dek, Pak, masa kok kene kok gradul-gradul mau apa, Dek? Iki ndak bayine piye, Dek? iku bayine sing obah-obah perkara dilos-los bapake. Ngono. Ya pokoke wis. kudu dituruti, Kang. Nek ora dituruti engko nek bayine metu ngiler terus piye jajal? Ya wis tak turuti, Dek. Neng madu tawon gong sak talane kuwi golekane angel. Narane ngalas kuwi gak ana. Mula saiki aku njaluk pamit. Aku tak lunga ning alas. Tak luru madu tawon gong sak talane kanggo kowe. Neng sadurunge aku lunga, aku njaluk sangu. Kok malah juguk? Lah aku kira juga, Kang. Aku iki kaget. Kaget. Lho kowe kok njaluk sangu iki lho, Kang. Wong aku iki ora tau mbok wenehi dhuwit. Sangu apa coba? Dhuwit kowe kan duwe aku. Yo, sing tak karepno iki ora sangu dhuwit iku ora. Lah terus apa? Sayang kok terus lho iki kira-kira serep apa lagi nyaramke. Kok njaluk sangu terus? Sayang terus ae. Lho kok surap serep maksudnya piye to, Dik? Lah kowe kok njaluk sayang terus iki kira-kira wis wani tenan apa ora? Bojone arep lunga dak njaluk sayang, Adik, ngono lho. Ora buta. Ya pokoke dituruti. Tak turuti Dik nek kono. Ya wis aku tak pamit. Dik, aku tak pamit ya. Ora mbok sayang lah. Kok sik to, Kang? Pokoke aku kudu mbok goleke madu tawon gong sak talane kudu ndang entuk. Ngono? Iya. Ya wis aku tak budal, Dik. Hati ya, Kang. Dadah. Kok apa kemana? Hati-hati ya, Kang.
kaget. Loh. Loh. Ana apa? Lho kowe mau tak dadak. Kok bareng ngono kok? Aku ket mau ning omah. Masa? Iya, Tenane. tenan. Ah apa iya? Iya. Ora percaya. Kok ora percaya? Lho sampean mau wis pamit lunga lho. Yen kaya ngono aku iso ndumuk pawukon. Apa? Yen aku lunga kowe nglebokno lanangan liya. Kowe aja muni ngono lho. Kowe aja muni ngono lho. Lho kok aja ngono? Ketemu pirang perkara? Lho sing lebokno lanangan ki sapa to, Kang? Aku ning omah kasunyatane kowe dada Madeprana. Teges kowe ora dada karo aku. Lho, sik to, Kang? Aku yo dadak karo kowe. Apa? Piye? Awis kaya bambangan ta urung. Lho kuwi tenan, Kang. Sing tak dadak mau kowe lho tak ngene-ngeneke, tak ambungi ning kene. Aku ora rumangsa mbok ambungi. Lho tenan. Lho sampean iki lho aja kaya ngono to, Kang. Guyon ya guyon, ning mbak aja kaya ngene. Aku lagi iso ndumuk pawukon yen to jebul Yasmin mara omah terus ya pengen ngetno kowe iki. Lho sing ning kene mau, sing nyayang aku, sing jiwiti aku, sing rangkul karo sing awot-awot ki mau ya kowe. Kowe diawot-awot. Ya diawot-awot ya diambungi. Wis pokoke modal madul kabeh ngantinan. Tan mongko ora aku. Aku ket mau ning jero omah. Mbok ladeni mangan ki mau aku mangan. Lah bar mangan terus aku kok bingung to, Kak. Aja bingung. Pancen lakone ngene kok. Lah aku iki mau yo ngladeni karo sampean. Iya. Lah iya to, sing bubuk bareng aku mau yo sampean kok. Ya lak tumon iki gendruwo kok kalah iki lho piye iki. Loh, ana gendruwo ning ndi to, Kang? Aku wedi lho, Kang. Aku wedi, Kang. Aku wedi tenan, Kang. Ana gendruwo ning ndi? Nek iki ra ngetoprak nek iki. Lah piye? Mosok ngetoprak tenanan iki. Lho tenanan piye? Mbok ora usah pepet-pepet. Mbok aja kaya ngono. Ana apa? Biasane nek ora mepet njaluk dipepet. Mosok. Iya. Hah. Ora. Sayang apa biayane nek muni ora. Kowe ora tenan ngono ora gulung-gulung tenan kowe gol-gol. Kemaki iku lho kok iso lah. Iya kemaki ya, Mak ya. Ngono ku ora tenan ngono lah. Iya yo. Ayo. Ayo Mak ya. Jopane ate kemaki yo, Mak ya. Ayo. Tinggal ngono nangis yo, Mak ya. Aku wis keselen golek terus. Gayane. Ya wis, Bermani. Apa Kakang Primana? Saikine aku ora usah demeni kowe. Ora usah tenan iki anjen kenyataan bisa ranjang perang-perang sasi kok. Lah wong pantancas tanggapan terus aku. Ya wis, ngene bae. Aku tak lunga. Lunga ning ndi, Kang? Ya mbuh, Lah wong aku urung kandha kok kowe ape lunga? ana apa? Ya aku tak kandha sik. Kondo apa? Ya kandha bloko karo kowe. Kondo piye? Aku iki duweni unek-unek lho mau wis tak kandhake kok sampean iki lali. Aku ora krungu dijak jagongan Kang Yasmin ning nguri Ah kono. mosok lah wong mau wis pamitan karo aku lho. Leh ku pamitan ki ndek kapan? Ah aku kok dadi bingung lho Kang rasake kowe iki. Aja bingung. Gak. Kowe iki mau rak ya tak kongkon goleke aku madu tawon gong sak talane. Madu tawon gung sak talane. Iya. Kok kepengin madu tawon gung sak talane perkara apa? Lho ya rak takok nek. Lah Bermani iki mau rak meteng to kan?
ning ora aku lho, bermani. Aku mau meteng. Aku meteng ping pindho iki lara rasane. Lara njaluk terus. Sing njaluk iki sapa gayamu iki lho. Kowe nek tak tungi blok ngamen mbok usel-usel terus aku. Kowe tuwa-tuwa lah jek galakmu ora karuan kok. Ayo. Mata peteng ora itung. Gayane ning kene akeh mbenggo temambo ora sayang-sayangan. Lho ngene iku teko omah, nek ora tak sayang turu dhewe ngono lak glibet terus. Apa? Dadi bermani saiki wis meteng meneh. Bermani meteng 3 sasi. Nyidam, pokoke digolekke madu tawon gon sak talane. Sing ana ning ndi? Ning alas. Aku mbok kon lunga ning alas meneh. Lah kare aku mbok turuti apa ora? Nek ora mbok turuti ya tak kon golekke wong liya ngono. Gaya. Lho, aja muni ngono. Tenane. Iya. Ra iso omong ta? Ra iso omong? Gayane nek ketak-kete ngono. Tak golek ora. Ya wis. Mbok golekke apa aku golek dhewe? Jajal aku tak golek ning di papan ning di panggonan anane madu tawon gung sak talan. Ya pokoke digolekke kan. Nek ora mbok golekke, iki kamangka karepe jabang bayi. Engko nek bayine metu ngiler terus piye ya? Ora apa-apa kok diklumpukno. Lho ilere bayi kok diklumpukke iki yo ora arep tinggo apa? Iler tawone regane larang apa meneh nek ilere bocah. Kan kowe iki kok sembrono men lho. Lho kok sembrono? Ilere bocah ki ora payu nek ape mbok ombe-ombe kono. Lho, kok malah ngakon ngombe aku iler. Apa aku moh ngono apa piye? Lho. Wis ta nanti goleke, ana ora tambah goleke aku serang nangis. Wis entuk, Dik. Lho, Dik. Jaluk anem wis entuk. Santai, Dik. Sayang ya, Dik. Iki sapa iki? Lho. Wis pancen ta latihan ya ora macem blas. Ya wis. Lah iya ya Kang, sing siji cilik, sing siji gedhe. Ya wis ora dadi boyo pangapa. Saiki aku tak pamit, aku tak budal. Saya menang. Ya nek ngono ya aku sing disayang no. Tenan. Aku sayang. Lah sing ora. Aku tak pikir-pikir Yasmin nanggape kok ngene.